Selamat pagi guys. Pagi ini saya tidak jualan ya. Ora dodolan guys, dino iki guys. Pertanian lho. Arep ngerabuk jagung. Sebelum ditanami jagung, dikasih lubang-lubang, dikasih rabuk kandang ini. Ini namanya rabuk kandang guys. Rabuk kandang alias letrong. Tapi letrongnya sudah tidak mampu ya, karena sudah ditempo lama, disimpan lama jadi wis garing. Wah iki guys. Jualan ning alasku iki. Liwati hutan-hutan iki lho nek sekondalan gede iki. Iki mau tak tumpake motor. Saiki disunggi. Ngantek cengeng gulune guys, tapi ora apa-apa, semangat. Nyambut gawe iki apa bae, ya dodol, ya ngarit, ya tani, ya ngrabuk ngono. Men hasilnya jos. Menggos guys. Ayo lanjut. Nah, ini jalannya turun. Lunyune pol. Tadi malam kan diguyur hujan guys. Buat lunyu. Lunyu banget iki. Apa meneh woh godhong mau ngene iki. Lunyune tidak mekakat. Alias ora sebaene. Alah ya Allah. Oh. Nah, ini sudah mulai ke jalan yang agak lempar-lempar. Jenenge iki lempar iki apa datar ngono lho. Jalan iki. Nah. Napase ngos-ngosan iki, guys, lah yo. Ngerem. Ngerem. Reme ora patek pakem. Jualane lunyune ya Allah. Wah, ini sudah sampai di tempat tegalanku ini, guys. Ya. Sudah sampai. Nanti setelah sampai, ini rabuknya akan saya brukkan. Tegese dibrukkan, dicenukkan ngono lho. Biar kuwi terus diceprok-ceprokkan, dimasukin ke dalam lubang. Ngono kuwi. Wah, iki alon-alon, guys. Iki waduh. Soalnya iki medun galengan iki. Aku kudu alon-alon. Nah, sampai kita brukkan di sini. Wah, inilah kayak neng sing ngewangi macul kayak dolaran-laran sih, ngombe-ngombe wedang. Wah, kayak lekku kayak ngewangi macul-macul ya. Aku nek macul ngrabuk remuk awakku guys. Pokoke kudu semangat berjuang. Kabeh mau nggo sarana nyadong rezeki saka Gusti Allah. Yur.